ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Banyak, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusti, aku ora trimo. Iki nek karepe piyayake aku diundang karo Bagong, malah diundang mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 7 liter. Wong bapakmu ki wong arek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone jebak urunge. Sampeyan saya gawe mangkel ku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunakke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunakke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak brek kok. Rumangsane kok dunak-dunak karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunakke bapakku. Nek sampeyan ngunakke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip ning alam Padang ki bapak gojek karo Simbok. Bekti kula kunjuk, yo pangestuku Tampanono. Ngono nggih, mangkek keriku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestuku kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basake ngene gawe masalah. Bagong iki bribek-bribek to. Ah iya. Petro Kodorarjo, wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Kodorarjo sapraptamu. Pangetunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Kodorarjo Petro nuninggi Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nuninggi kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong yen wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan, Den. Iya, Bagong. Petro Bagong Kodorarjo, Petro Bagong Kodorarjo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petro kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Lho nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken kebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatur sapa paduka Sang Lota. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kita nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali Simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh."
Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi Cakra Manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi biyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula wentah diparingi ngelmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak, kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugeg sak nun sewu kula tak nirokke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Monggo mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan? Undhak ing pawarta jaman sakmangke sampun lembrah. Tegesipun sakmangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Umpamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol, tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta menika sudaning titipan. Sudaning titipan menika malah sakmangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku. Iya Petruk. Nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, Bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Monggo Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta ki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, masinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele. Wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentala karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Bareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget kok, Gong. Kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku, bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngoten, bapak wis ndisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong. Dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora, ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem-ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta iki mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Tru. Kowe tak kongkon suwana pepunden Pandhawa, aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabnya napa kok para penduduk dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong.
ning kawula ki butuh dicedhaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula ki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbene negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradesan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan rasanipun Sumrabu Darma Kusuma menika ing sepisan kula dipun tutus dening Bapak Semar supados samboyong dhateng jengandika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Limasada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir ora ngawur, Semir ki lurahe kene. Semar kuwi melu-melu kowe gong rangan. Iki bengi iki aja nyebut Semir, Semir ki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sagedhakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten saged ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Go? Mboten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat, padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Boning mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel, supaya luwih bisa memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama Petruk nun Pandhawa kuwi ora mengaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak tareng karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi marasae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petruk munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petruk. Nun yen bapakmu butuh Prabeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu ora gate saka Jodipati dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk poin Gong. Wah lumayan iki. Petruk aja ming Jodipati Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petruk, yang perlu kasatrianku digadekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk. Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kok ana omongane sampeyan dhewe. Ndorowati ketaman pegebluk. Bisane walu ya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelimasada. Mula aku bingung Petruk ngendi kang kudu tak dhisikake. Ndorowati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petruk. Gong. Proposal ra sida masuk, Gong. Tapi ya Sinondorowati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinondorowati iki negarane Ketaman Pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Limasada mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinondorowati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalendra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye?
Mboten ateges kula arep pisang abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin lairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinten Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndarawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndarawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men kaya nggon TV lho, Tru. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Mutiar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to? Nggih to? Satu. Terus, sing nomor loro. Nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dingge tumbal. Niku api-apike mung dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana neh raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kene ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Anjen. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Ngaten. Tur akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya kalian Sinuwun Ndarawati babar pisan boten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu, nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon? Pandhawa mboten lantip panggraitane.
maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mula sakmenika Ratu Lenggah-Siniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok ning nganggo netra batin inggih menika permana sejati aja nganti ketrusuban wapokmu lawan aja nganti ketrusuban telik Mangendra Jala ingkang marajal saka sela-selane Garu. Oh, apik ta, Tru. Mulane aja sok ngecese aku ki ya ndek sastra. Ya ndek sastra, aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, patri menggalih. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Klimasada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun. Maning jajalan sekretaning bangun iblis lanat Petro kan nombolo ngandera kowe iki senengane gawe masalah kok Ines ngene iki piye aku meng ngomong kok nek ana sing nesu ya tandang ngono kamu jenenge kurang tanggung jawab wis gawe wangsuli Petro kan nombolo kowe timbali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan nggih wonten dawuh sinuwun wonten dawuh kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape ngerwete kaya betes Sepundhawa Tegalan. Derwi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedibal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Mune piye kuwi, Tru? Mune piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Ndarawati nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho Prabu Baladewa adine dunekke Baladewane nesu aku dunekke wong kere wong gedibal wong tuwa dadak didunungke kowe kakangku asli kok meneng wae iki kakang model piye kowe wis ngerti aku ora melu mau truk yo tak bilani aja kuwatir tak bilani ning kok sikik iki golek momen sing supaya aku iso nesu. Lah kowe wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Ndarawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk apra Sinuwun Prabu Ndarawati. Lho, sing kaune-uneke meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngune-uneke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndarawati, wis ngerti. Kan minggat kono ora dadi manen kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok didune-uneke kok kremah-kremih. Bekno nek nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsuh wong lanang wah. Pakake macan pisan. Kok ngancam kok pakake macan lho golek macan endi ora. Ngene Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono, tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong.
Gong sabar Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antel tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu wis ngerti, kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gong aku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kaya ngono ora. Sok kene tak nei cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Nek ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngecek karo kawula ngene iki. Kowe ngunak-unakke kawula, kon ngedhukke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong, ngedhukke kowe ora ana trung kedheping netra, glinding saka kursimu kowe. Aku malah tratapan kok. Ojo ngono kuwi le. Kok kandhane ngayal wis ngawur. Sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur baur. Ora bakal bali. Lho, ya ngono kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedibal 17 wong elek kelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukurane ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Wani sama-sama apa kamu? Manusia macam-macam ya. Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trimo. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedibal 7 liter. Wong bapakmu ki wong elek kalau mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan utang hitung lintang tangi kelakone jebak urunge. Sampeyan saya gawe mangkel ku lho. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedibal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunake bapakku.
Nek sampean nek aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Padang iki, bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Jendel ning ndero dadi Bagong. Ngono nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo Simbok. Kuwo. Tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Duntang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngono bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Alah ayo menyang ngendi papane moneter Kadeng Dayan manut metu jaba lho wis kan biyen tak tokke jaba tak tokke jero anakku kae banget Bagong edian saedan ora kaya ngono kok do ngomongke ngendi papane moneter Kadeng Dayan ora minggat ketiban kiai Nenggala jeblok wetengmu Gong kowe meneng bae Gong tak tahe kalih kula ora karo Bagong padha gedene jinun ayo metu jaba Petro sing tantangan Bagong kok sing gelut Petro. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun kangselan kalih si Petro. Tro nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petro kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tro, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten iku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa iki kali kula arep Petro. Iya Bagong nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petro kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya men don uyak-uyak mendring kowe. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon lho tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekane Pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok? Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Ha, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kualat. Tak wenehi panilah, Yayi nyuwun panilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Pamrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya, iya. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolokan to, Werkudara to. Wah, ngapunten Ganjeng ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean ngono mawon. Werkudara menika aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa
Apa pancen negaramu kok taman pegeblok apa piye? Lho, negaraku taman pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekne ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karemu piye? Ngene wae. Kowe karemu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadedayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadedayan. Aku ki kadedayanku mung buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani jata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake jata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Ndek. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka mongko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenang kowe yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kowe ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah. Wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werku Dara bareng tok jak gojek. Lah idan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nang alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok kae sesuk antar dikai gas kompor wae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben arep ngamuk. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho, kowe nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh nggih, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula dhewe nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas, atos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karang teng kraton iku wontene ming maem terus. Aja dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Iya. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemenange iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nggih nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndaraku ndaraku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndarane kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah nggih karang kula niku Petro ki nek nesu wonten iki kae. Iya, bingung antian kula niku.
Mengke mesti wani karo Prabu Baladewa mesti wani. Iya, nggih. Nggih. Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka apa nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Nggih atos-atos. Nggo kawan-kawan anu duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngesakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan. Inggih. Kok ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Nuwun pamit madal pasengan. Bareng. Iya, sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke. Menangi tenan nek Petro niku. Ora jan niku iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kok ya mesti dinengke wae. Mbok ya ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku wonten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindo lenggah Siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinandrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kreta mau tekan kene. Walah. Branduwe. Alah rumah-rumah iki mau. Dan puli-puli banget ya. Dara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh semayane. Yang enggak 15 ora. Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono ndak. Waduh, ngapa meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom ya lho. Lho, lha ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki kok teng mriki kok. Isine apa? Warna-warna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Wo. Dengko ndedet 200 ora? Lho. Dadak iki lho. Nek asline ndawuh. Semono uga Werkudara, ya wis tok dawuh. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung sibo. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Bratasena. Gong ayo mulih le. Ya iki kandhane ya aja mulih kok. Oh sik to. Ayo bali ning Karang Kadempel. Maksudnya aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantangan. Wah ning dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu rame banget. Oh sampean ora gelem bali. Ora bakal bali. Lho Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Teng ndi bapane moneter kadeten. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati bladak. Aku mlaku ngulon, dhek mlaku ngetan. Terus tak tuntun saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah?
iki selesai rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkon anak-anak sing ditresnani, kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya kok. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane adi kongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayek. Arep bayi ning kae dedaya, nek wis menesu awake dhewe ki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa wae tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersane Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin Tru, rasa wedi mati. Matimu nista. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai? Lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omong ki wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Ora wani to karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalahe apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku lak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku gak iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih, lho. Kowe ngombe karo aku kok. Bagong iki nek nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis ngono. Kowe nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep apa kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan, kowe lungguh buri kene. Oke. Nek kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawe laku sikate. Yo, ning tenan lho. Rasa kuwatir pokoke.
Gusti kula nggih Den, ya tatompo truk. Pangestu Tamanono nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura ya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong si wong Mandura. Kowe wani karo si wong Mandura. Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Sinu Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sinu Mandura padha karo kowe wani karo wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ing ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo Le. Ayo wis tak jawil. Sik truk wetengku lara. Lara piye? Mbok iki mangan apa kok penjelut ngono. Waduh, sik truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Terus piye iki? Jauh omongan sik. Ngono mari tak sikate. Oh iya iya. Diulur wektune truk. Iya iya iya. Nuwun sewu, Dek. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun kula mboten ajeng elak nek Waton Petruk salah lho Waton Petruk luput monggo kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta sapa sing luput kudu dipidana kula niku manut ning nuwun sewu sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lakon kaya ngene iki ana masalah karo Petruk sampeyan aja nampa sepihak aja nampa lapure Ndara Baladewa tok ning Petruk mang takoni perkarane pripun merga menika kalih mriki mesti benten mrika digawe-gawe versi mriki ya tak gawe-gawe versi kula ning Petruk ora gelem gawe-gawe Petruk jujur apa anane lah perkarane apa perkarane ngeten kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan truk sowan apa punden Pandhawa mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 sada del kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan mriko pun nonton Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 sada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu monggo nggo tumbal niku api-apike mung dipendhem nek nganti pustaka Jamus 5 sada niku mung dipendhem kalih Sinuwun Ndarawati tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku lha kok Sinuwun Mandura nesu iblis lanang anu mari jajaran sekretare bawono Petruk wong kere ketimbal mung melarat diapurmu ora ngerti tata krama kula dunekke kere ora apa-apa dunekke melarat ora apa-apa wong dasare kula ya kere tenan ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu ki wong saking wong ora duwe bapakmu ki wong melarat terus bangun kayangan iki sing guragat cengele kae wae piye nuwun sewu nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake nek kula ora nesu terus niku anak sing piye saniki kula tak takon karo sampean nek sampean anake Ndara Werkudara terus kula lokke ayo Antasena anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso basa unah-unuh ngalor ngidul aku nesu padha aku ya nesu kula niku nek nesu merga kula niku belani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya yen diukur perkara umur tuwa Semar wajibe wong sing duwe taruna niku ngabekti karo sing werda ora nguna-unak kaya ngono kuwi ndak ditiru karo para kawula sir kula ngoten. Waduh, truk nun nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura akhirnya panjenengane iso mikir kok nglarake Petruk rada penake weteng Petruk wis penak wis mari mantep banget ora ngono ora ayo untuk piyayi ya dua kula untuk piyayi lah wis rada penak wis penak iki piye sikat apa piye kusike wis
Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku ra sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, sampeyan iso nampa napa arasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe durung ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garutoca. Goleki kula, iya. Ajeng nyekel kowe. Sauraran mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit seneng. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garutoca aja males. Lho, aku ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki didaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garutoca tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garutoca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ning ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik terus tak nampani spret. Ya. Bagong ya ora senengane kok ya. Kowe lha mesok. Nggih, ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles dulu ya, nggih. Santos-santos ya. Ngopo, Gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobok bareng. Lambene lah. Ayo terus semangat 45. Galuh kae gendetane. Ya, ku mlebet tang awe-awe abang putih sanjuane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar, luwe-luwe arep gawe cintrakamu, Truk. Diwaneni Ndara Antasena siap sumaju mbantu karo kowe. Ya, ngono ya, Kak. Gatotkaca, iya Truk. Mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa. Pancen aku goleki karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya Truk. Oh nggih, ning wonten sebabe rasa kowe gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Truk. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bonto, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradata Adil. Yen kowe bangga aja takon dosa kecandak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petruk. Ora nganggo cakepan ta. Meneng wae to. Mak teratap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sendiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru. Aku arep
sikut lho kok kowe. Anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diceceli. Wong sesinoman ngeterke. Seprek. Apa? Seprek. Seprek. Jan temonjo Kari siji. sapa? Ndara Antarja. Aku wis ngalahke loro. Wedan. Ndara Antasena karo Ndara Garukaca. Ha iki didumdil. Dumdil iki maksudnya didum adil. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku rasah terus. Weh, nyambut sikinan gak iso kowe kabeh. Apa tuh? Nyambut gawe siji, nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Nek aku Mati utama. Telek. Wis ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama milani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati lho kok. Heeh. Terus Antarja kuwi ampuh. Ampuh banget. Hakakane Ndara Garukaca ya ora ampuh piye. Kae putune rajane Mula, dewane Mula. Udan. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane Entuk. ora masalah. Wah, cilaka iki terus. Wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Sing nyemelang iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki iko goreng ya entek. Bakmi ya entek. Ngomong kok karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok. Kuwi nggo nyudes karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isen winang bebarengan. Karo teka-teka ya, Tru. Dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Tru kok ngomong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Bapure. Engko nak teko tak adepane ya, Tru. Ya, hati-hati kok. Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jenenge iku napa jumeneng napa? Ketemu kali Kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Nang Petruk nendi? oh, sama madosi Petruk to? Iya. Truk. Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe ana iki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nista lho, Truk. Ini tak keperkuatin das musik ini. Ora ngono iki to? Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak awak. Bingkem Ora metu tak
bingkem kok. Tak plenet. Ah iya. Aku ngomong kowe jane males lho kok. Ayo ora ngono, Tru. Kancane men kowe. Gak iki berat. Iya, kancane men kowe. Ah iya. Kuwi lah, Gong. Apa ana? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nang Gabadilan ngono kok udu. Asing dito kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto ora. Karena nyanyi iki kaya seger. Pragoto. Pragoto. Tekan kene aja dikasih hati, Truk. Ya. Nek kira-kira nglabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Patih Mandura katoke dosane pepundhene. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Pedro.
Monggo aku le mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adowe pupune mlicet. Arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena nenggala. Gong aku ora kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Kowe ora kelingan nek ngejak aku. Bola dewa nesupan maning jajanan suwedane bawana aku nyaut topine wong langsung nganggo topinan set ana ojek lagi cetek tak lumpati nyengklak nang montor aku jruk langsung wae kae ngetutke wong mlayu kae banter Pak jebul aku montor ning Yamaha 75 oh suarane banter nang jaman-jaman mlakune ming 20 disulik bola dewa nesu Yamaha 75 iki diselip Prabu Baradala Melayu. Wah, blas lalan kuwi bedhe. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat. Mulai ya, Le. Hah? Mulai. Mulai piye? Ndara Baradala segawa nenggala iki nek adira mulai malah cilaka. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang mati malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Tru. Kowe kene ngono ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae Gong nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing ya. Oh iya. Wis aku tak sing maju wae. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong Rombayu. Oh iya. Mulih karo bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nyelameti tekan Nyewu. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kana. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi nenggala. Oke. Bendho apa? Sakarepmu. Bendho ya, Tru. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe, Tru. Linggis ya? Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa, ya kena usah larane iki. Ya. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu pirang bebarang. Ayo. Amok Suramarta jemete maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungan sesungaran ayo. Iki Petro Kancong Bolong, iki bendhaku legane atiku. Hati-hati ya, Tru. Wah! Ye! Iki tanrani. Wah, Petro wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggo apa iki? Ayo, iki Kiai Bendro. Iki nenggala, wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Junggrung Segorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, weh. Wah. Mani jalan. Wah, ora minggat gredel nenggala. Mantap mati jeneng aku. Ayo, kamu. Dudu caping pun ngakeng nang nyature adi mulanang. Pustaka Jamus Lima Sada diparingke dening wujuding Nata Ndarawati nanging dudu pun ngakang. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngridu uriping para Pandhawa. Wah, edan.
Tresno kakangku. Werkudara piye? Werkudara ki nggone wong utuh apa anane? Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Wah, mongko penyawangku cetha singgo pustaka Jamus Klimasada wujude Kresna. Arepa kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujude Kresna. Mula ora usah dadakoken gunem sing tanpa guna. Baline pustaka Jamus Klimasada, kowe ora iso gawe baline pustaka Jamus Klimasada. Aja ngaku kadang tuane Werkudara. Wonten maring adawuh. Nadan sing tumindak dudu kowe, nanging wong semene akeh ingkang padha mapan negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang ki mbelani wujuding Nata Ndrawati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ing ora bakal ilang selawase urip. Kanthi pokal gawemu mbuh piye carane kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada. Aku ora sudi ngaku kadang karo kowe. Aku ora sotah tak anggap sedulur, mbok. Aku ora weruh kanani. Wis. Nek wis ngene iki arep apa coba? Pun Kakang kowe ora ngerti pojok plereting kahanan kenthang kimpuling lakon lha kok dadi kena awu anget. Koko Prabu. Nyatanipun sedaya menika lepatipun para Pandhawa. Pandhawa sing kurang tanggap leres pangandika Paduka. Semar kuwi wong kang waskita. Mula Semar kaya ana ingkang ngarani samar merga ora kena ginagapan penggaling Semar. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi yen to durung karuan yen to atine seneng. Nggih. Ning Semar kuwi wong tanggaping sasmita. Satemene Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi bakal ketekan mungsuh. Tumuli utusan Petruk nyelametake pustaka Jamus Klimasada. Semar ngerti yen to Ngamarta ana mendung aja nganti dadi udan. Budidaya supaya ngentasake mendung mau nanging mendung wis dadi udan. Ngamarta wis bena banyune kasinggihan mekaten Arjuna kula wonten maring adhar. Ayo ndak kanthi nyangkarang kadempel para Paduka nyuwun pituduh kelan Kakang Semar Badranaya. Menawi ngantos nampi duka drenyatanipun Petruk kendang kamracundang perkara mati urip dipasrahe karo Semar Badranaya. Semar ki wong wicaksana ora sawet didukani. Ayo yen perlu Kakang aku nyuwun pangapura dene awake dhewe kurang tanggap marang sasmitaning Kyai Semar. Menawi telu mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Setyaki boten dawuh. Kowe ora usah melu ya. Waduh. Lepat kula menapa Koko Prabu. Antos kula boten dipun paringaken nderek. Kowe nang omah dhisik dadi tanggungan ning Ngamarta. Oh iya, ngestakaken dawuh. Monggo yen wis rampung perkarane aku bakal kundur marang Praja Ngamarta Setyaki. Nggih, ngestakaken dawuh. Arjuna wonten dawuh. Ayo budal ning Karang Kadempel suwawi Koko Prabu kula dherekaken. Pun entuk ature Bagong samudayanipun pun kula tampa. Petruk kendang kamracundang kontal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun Petruk. Pustaka Jamus Klimasada diasta sinuwun Dwarawati. Kakang Semar. Mestine Kakang Nayantaka luwih awas sing paningal lamun panjenengan ingsun ora ngasta wujuding pustaka Jamus Klimasada. Kanthi pawadan napa kemawon sampeyan arepa kumbi arepa selak ning sing gawa pustaka Jamus Klimasada wujude Nata Ndrawati. Mula kanthi pawadan pripun kemawon pustaka Jamus Klimasada ilange saka sampeyan. Mula
Sampeyan dugi iki niki kula wis ngerti nek ajeng pasrah saking kaluputan. Ning boten cukup ming pasrah saking kaluputan. Lah nek sampeyan pasrah sak kathahing kaluputan terus Petruk ora ketemu, anak kula gudang. Kula kelangan anak. Mula Gus, dinten sak mangke monggo. Sakniki kudu sembodo ing samu lir samu barang. Tegese nek sampeyan wani gelar kudu wani gulung. Tegese sampeyan sing mbibiti perkara, sampeyan kudu iso ngrampungi perkara niki. Ora duwe niat nata Ndrawati mbibiti marang Kyai Semar Badranaya. Nggih, kula wis ngerti. Ning Ndara Janaka nggih sumerep. Sing asta pustaka Jamus Klimasata sinuwun Ndrawati. Pun ngeten mawon boten sakakehan gunem. Baline pustaka Jamus Klimasata nggih saking sampeyan, upama ora bali ya saka sampeyan. Petruk teng pundi? Mang goleki sisan. Nek Petruk wis mati, aku andane mang beto teng mriki kula ruktine sak tataning panembahing Petruk. Ning nek isih urip, syukur mangayu bagya seketi jumuru Ndara. Ya to Kyai Semar. Yen pancen kaya mangkono aku sagu ngupaya menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasata. Uga aku sagu ngupaya menyang endi dununging Petruk. Nek ngoten tegese sampeyan iku ratu sing tanggung jawab. Pun mang goleki. Kula kanteni anak kula loro nala garing kalih Bagong supaya napa sing dadi kesaguhan sampeyan boten ngkandhek wonten ing pangucap. Arjuna kula teng maring dawuh. Ngupaya menyang endi dununge Petruk apa dene pustaka Jamus menyang Jimat Klimasata monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Dimas aja nganti kesuwen. Iya Koko Prabu kula dherekaken monggo Koko Prabu. Lang-lang endriya manggo manggung. Hengkong sumangkem kuling pocap kacarita mangsuli kondo ing ajeng Kilura Petruk kantong boleh kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapa dawah wonten sak tengahing wana. Aku isih urip ya. Monggo Kyai Nenggala iki jare pusaka ampuh. Monggo aku metu Prabu Baladewa mau wis tak ikhlaske pati uripku. Sinuwun Mandura, blekanan Petruk kantong bala mati dening aku ya wis merem. Diel. Kontal kaprapal kendang kapracondang. Kok tiba ning alas. Aduh. Cilaka iki. Ki adoh desa. Lah kok malah ketoyong-toyong uripku kaya ngene iki piye iki? Rekake mbelani bapak kena Nenggala tak kira nek aku wis ikhlas karo patiku mati ya wis men kok malah tiba ning alas. Urip ning rekoso. Oh alamir, men kok dadi kaya ngene kanane anakmu mung mergo mbelani karo kowe to, Mir. Mar. Ayo biasanya aku nek ndi yo ngono kuwi dadi nyuwun pangapura nek dikira meluk lurahe kene. Oh alah Mar, kok gawe kanane kaya ngene iki piye to, Pak? Aku nang tengah ngalas ijen.
ora ngalaski papane kewan, papane jin. Ya ora pangul iki bangsane gendruwo. Petro, wah gede tenan. Petring. Sampeyan sinten? Sampeyan sing tuku alas kene nggo mang pateni kula, Mang. Mane kula ora iso mulih, ora entuk pangan mang pateni pun monggo. Lho lah kok malah kowe pasrah pati urip. Lah witekno wong sampeyan tekan iki ajeng napa nek ora ngelih ora bakal tekan kene to sampeyan wujude buta. Kowe lali karo aku. Sapa ta? Petro, kowe tau tate urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Nalika donya iki durung eneng menungsa, anane bangsaning jin kowe tau urip karo aku. Wow, kelingan aku. Sopo? Jin dan Jun. Ora ngawur. Lah sapa ngaku ora tebung kok? Aku Begawan Solontara. Aku Gandarwa Maya, Gandarwa Raja Bali. Astagfirullah. Bapak to? Iya. Bapak. Iya. Aduh, sampean kok sandangane apik banget. Kula kok dadi kere, Pak. Panjen wis pinesti kudu ngono. Pun pinten abad sampean pisah kali kula? Suwe banget. Wah, wis ora iso diitung. Ayo memper nek kula lali kula pangling. Iya. Sampean kok nyandangi apik niku saiki lenggah teng pundi? Ning Kayangan. Wah. Dadi dewa? Iya, Petro. Alah syukur. Dewa tugase napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh alah, Pak Bon to. Iya, Petro. Mus ngono kok dewa. Ning dewa iya gleleng. Iya. Lah kowe kena ngopo? Lah jare dewa. Ora ngerti atine Petro nek dewa ki awas apa-apa iso maca atine Petro. Kowe mewangi bapakmu Semar perang karo Baladewa. Kowe kena Kyai Nenggala Kuntal tekan kene. Pustaka Jamus Klima sada ilang. Kowe ra iso bali. Nggih. Petro, Nun. tengah ngalas kae ning sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk, wujuda sawijining apa wae ning aja wujud Petruk, mengko kowe ingkang bakal bisa mbabar cerita iki. Ngaten? Iya, Nggih. Kok malah dadi wong tuwek. Ora dadi wong bagus. Mengkene oka sing kepencuk malah ribet. Janaka Wonten dawuh. ning tengah ngalas kok ana piyai sepuh. Sandangane mung nganggo kuliting wit sing gedhe. Ning katon tak sawang mencorong cahyane. Iki ora wong baen-baen. Koko Prabu. Piye? Mbok pados tiyang sanesipun nggih mawon. Namung tiyang wana kados mekaten. Aja ngece karo wong ngalasan. Tak takonane dhisik ya Janaka. Kula sumanggaken Kisana. Kowe kuwi sapa? Kula menika ingkang mapan wonten ing wana mriki wondene pangkat kula menika Demang. Kowe iki Demang? Nggih. Demang sapa? Kula pun Demang Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan panjenengan sinten Prabu Kresna? Percaya ora Janaka wis ngerti karo aku malah nyebut takon jeneng kok wis sebutke jenenge. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Mula Garekton.
ngerti karo aku. Ora aneh wong sampean kerep mlebu koran kok. Sampean kerep dadi sampul majalah. Bubu cengelmu. Nek kali kula mesti mboten ngerti. Sing matane kira kowe sapa Gareng? Wit. Ngerti ya? Aku kulino kecekel polisi ya, Neng. Dengkulmu melocot ora. Nek kan aku mesti ora ngerti. Sing matane kaya ndok ceplokan sapa kowe Bagong? Kowe lha ampun tenanipun niki mawon sinuwun disuwun pambiyantune. Iya Bagong, iya Kresna. Wis. Kunjur wangsulan sapenake dhewe ngapunten. Iya. Kisana wonten dawuh Demang Cakrawangsa inggih wonten wigatos menapa? Aku kuwi lagi saka ngantariksa Begawan Dewa Kaana sing nyidra pusaka Jamus Limasada karo anake jenenge Dewanerat. Minggir. Sapa kok kaya wong mendem? Semar Badranaya. Nek cara mbiyen Semar Ngejawantah. Semar Badranaya ya, kowe Dewa Kaana. Iya, dasar para nyata. Mula kabeh-kabeh do kalah. Sapa-sapa do kalah. Lah wong kowe kedadian saka kowe. Mula kabeh-kabeh do mundur. Apa to sebabe mundur? Mergo sing dadi pendhita kowe. Apa dikira aku pangling karo kowe? Aku ora bakal pangling karo kowe. Nadan kowe nganggo busana rangkep 1000, aku ngerti nek kuwi kabeh saka pokal gawene kowe. Risi aku. Kowe arep nendi? Kiai Semar arep ngopo? Gelem bali asal mula bukamu titenon. Ayo. Larak tenan. Aku wis bedhek pendhita kok ambune minyak wangi. Kabeh mau cethok kowe. Aku pancen wis ngerti nek kabeh mau ki kedadian saka kowe. Nekan-nekan ora tak tekati ora kelakon. Kowe pancen iblis kowe. Dadi pendhita barang ngrebut pustaka Jamus kelima. Ayo bali. Inggih ayo bali. Aja ganggu kowe dulur-dulurku sing lenggah ning Hargamulya kene. Kecamatan Gedangsan. Kowe sak kancamu nek nganti ganggu gawe ketentremaning dulur-dulurku kene mungsuhmu aku Kumbala Geni. Nyuwun